kalih urunanipun kersanipun radi tambah. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, kasembadaning sedya panitia merti dusun ing wanci dalu menika karana awit saking panyeng puyungipun dumateng sedaya para sanak kadang pawong mitra langkung-langkung masyarakat dusun Tambak Sila menika ingkang sampun paring iguh partikel bau suku lan samudayanipun saengga ing wanci menika saged kasembadan anggelar ringgit purwa ing wanci dalu menika. Saha kula ugi ngucapaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya para donatur langkung-langkung ing wanci dalu menika inggih Ibu Amelia ingkang sampun maringi dana ingkang kathah sanget. Mugi Gusti tansah paring berkah ingkang matikel-tikel dhateng sedaya para ingkang sampun maringi donatur dhateng panitia merti dusun ing wanci dalu menika. Wondene ingkang dereng panitia taksih maringi wekdal lan ing samangke ugi badhe katampi dhateng kadang panitia. Mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng sagung para rawuh. Kirang prayogi menawi kelantur anggen kawula matur pramila minangka pinutuping atur kalungkupat ing Tambak Sela menawi kawula lepat anggen kula matur kawula nyuwun pangapura. Mekaten lan semanten. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Matur nuwun. Adicara salajengipun menika penyerahan tokoh wayang ingkang badhe katawi dening Bapak Dalam Jemari. Dumateng para rawuh ingkang winantu ing pahormatan, bilih salajengipun inggih atur tanggap sabda saking pinangka DPRD tingkat 1 Jawa Tengah. Samangke saking panjenenganipun Mas Tio. Bilih sama-sama ingkati wadal saha pandhangan kula aturaken sawetahipun sumangga. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, malam hari ini izinkan saya mewakili Mas Krisnada
yang